Arya Janaka tan wonten ingkang kantun setunggal-tunggal. Putranipun ingkang Rayi Harya Werkudara ugi mekaten sampun boten wonten ingkang kantun setunggal-tunggal. Pramila Sang Kuntadewa menawi ngengeti bab kawontenan ingkang semanten menika sampun boten wonten malih ingkang ginadang dados ratu. Namung kantun Pancawala ingkang taksih wonten. La wekdal mangke nggih taksih wonten lebeting pesanggrahan ngriku kan kelawan wontenipun ingkang ibuni Dewi Ratu Ayu Drupadi ingkang wonten ngriku. Surikandi ugi wonten ngriku. Trustajumena ugi wonten ing pesanggrahan ngriku. Kuntadewa ngrantos kelawan babaranipun garwa-garwaning Angkawijaya ingkang pinaringan asma inggih menika Utari dereng Titi Makwanci babaran kamangka sampun ketingal tayah-tayah kawonten. Kuntadewa menawi ngengeti bab kawontenan menika yen dinasa tansah krasa kagegotan saha ngranohi dangu anggenipun boten dawuh man dawuh-dawuhing ana teka aruma manis ana netra dangeting punya karma karni tambah ira sembah asta suku netra tuen karna watak loro golongane ngedri Prabu mboten kadosa Kakang wontenipun ingkang rayi lajeng kraos-raos menawi ngrumaosi pajar raosing penggalih padhang mekaten sareng wonten pangandikaning Kakang Nalendra inggih ingkang rayi kantun nyumanggaaken Kakang monggo dipun nyatak-nyatakaken menapa Adi Arya Sencaki inggih ngempal wonten ngriki. Inggih Sencaki delasan wontenipun kesanga ugi mekaten putranipun Adi Sencaki. Senadyan ingkang wayah Danur Wenda ugi mekaten piyambakipun ugi ngempal wonten ngriki nderek pamanipun menapa nderek eyangipun Arya Sencaki. Lah menawi ngaten inggih den kersakaken dadya pengiring wontenipun ingkang prayi klan panjenengan dalem Kakang Prabu menapa dening Adisena Adi Janaka Nekula lan Sedewa inggih nyemanggaaken kersa dalem Kakang Nalendra mekaten kemawon. Lah lajeng ingkang nengga wonten pesanggrahan niki apa sinten? Lah inggih tasih kathah Kakang wontenipun kados dening Trustajumena inggih taksih wonten menawi perlu lajeng Arya Sencaki lan Tambak Ganggeng inggih kenging ngreksa wonten ngriki sanggrahan ngriki. Lah lajeng monggo mider-mider nyatak-nyatakaken kalian kawontenanipun negari Ngastina kula. Lah inggih manggakaken ngaten Adisena kakakku jleteng wis yoga tata kananing para ingkang ngiring kang tindake Yayi Semyaji menyang ing negara Ngastina meniti karo kedadean apa kahananing kraton Ngastina.
Kakakku aja nganggo reko pegewuh yen kaya mengkono dileboni menyang kraton Ngastina nanging ya kudu waspada awit kananing dina mengko para kadang-kadang Pandhawa durung ngerti menyang ananing kraton Ngastina iku. Ayo mula kaya mengkono. Apa kananing Adi Janaka ya kaya mengkono kasinggihan Kakang. Wontenipun ingkang rayi inggih nderekaken napa tindak menika upami mboten mekaten inggih asmanipun Pandhawa lajeng kados pundi. Ayo bagus klamon kaya mengkono kanane nek kula Sedewa ya aja nganti kari kananmu Adi karo-karo iki. Singgihan Koko Prabu wontenipun ingkang rayi inggih nderekaken singgihan Koko Prabu ingkang rayi inggih nderekaken. Oh iya. Kananing Sang Kuntadewa sareng wonten dawuh ngandikaning ingkang Raka Nalendra Ndiwarawati sanalika sumedya jengkar saking palenggahan Arsa ngrawuhi dhateng ingkang garwa Nini Ratu Drupadi den kersaken andherekaken kan tindak ira Sang Kuntadewa. Jengkaring Sang Sinuwun ing ngamarta ing riku sanalika manjing dhateng ing jeroning kedaton pesanggrahan ngriku. Nganti kala dening sinambrang dandang ing jeroning
lajeng kepetang kadidening enggal gegancangan anggening miyos dhateng ing paciwakan sinuwun lajeng manjing dhateng ing kedatoning pesanggeran napa inggih wonten kawigaten sinuwun ora kaya slirane Nini Ratu garwaning pun kakang sejeneng sira kelan pun kakang dina mengko kudu nyatakaken apa kananing kraton ing Astina dina mengko rening wis ora ana pelalaning janma swiji-wijiya mungkari sapa kang ana ing sajroning kraton iki mula kakang Nalendra banjur paring dawuh supaya kahanan para andherekaken menyang Ngastina iku kelawan panjenenganing pun kakang. Menawi ngaten suawi Kaka Prabu kula dherekaken tindak dalem ingkang sinuwun. Ya yen kaya mengkono ayo bebarengan. Oh iya. Sang Ratu panjenenganing kinanti kan ingkang garwa medal saking jroning kedaton pesanggrahan ngriku Siaga Tata mangkat dhateng ing negari Ngastina Harsa nyatakaken kawontenaning praja pramila Sang Puntadewa sanalika piyambake runtung-runtung kelawan garwa mangkat dhateng ing negari Ngastina nilaraken pesanggrahan Tegal Kurusetra. Iya.
sradipo wayaning rata lir sradipo yo pinto dewa Kresna ndali rangah mungging ratu-ratu Sradipa araning rata pranyata menawi menika rata kencana ketepang kencana ingkang murni baing kreta mubang tepi ketemu gelang jentrepes berlian sak kemiri gedene nanti kok dening pinasan lek keliling sewu yang kesunaran kawan ananing yang Pradonga Pati murup muntar guayaning rata den agem-agemi turangga kali perkawis siji sing dawuh loro siji mega mendung yang tinandra kananing turangga metes gopel untune jedung rambene ngontal gerang praene munggah wulu kupinge ngembang bunda mripate andan-andan surine malang gepuk gulune jembar soroke bonjor pawakane sekok bokon bedindang kempore batok jamon rasa ngembang bakung buntute sadalan-dalan ananing turangga ngengeh sak marga-marga pertandani senadyan toh awrat kadi menapa kananing turangga bingah sak marga-marga dene kang miti dengan dalem ingkang sinuwun Kumpa dewa kelawan ingkang garwa Ratu Ayu Drupadi ingkang dedunung wonten ing ngarsa penyampingipun Raden Nakula lan Raden Sahadewa dan kusiri ingkang asma Kusir Burama asmane ora rupane dekeng gegere nulung batuhe kesa sirahe Lempo gegere manuk dadane praja kundhake teko sikute keteng drijine gatek dengkule puter sikile nanging kenapa kinagem kan sang ratu lantaran Kusir kena kanggo penangkisaning menes kena kanggo penenggoraning melon tau take ngembat memes kuting lan nahan obat di kapal pramila gedhe jasane Kusir nika dhateng ingkang saha ngasta pecut penjalin wulung Enggone mundhut saking ardi mrapi den mati-mati sutra metalan den barung lan tatut ditunggung napa kuwung yo obat abitno kok kakilat didekno kok tejo dening ampani rata menika medhar playuning turangga kinapit kampor wadya tangtomo tan den penggedhene watun raja tambak ganggeng samarga-marga kananing para kadang Pandhawa ugi mipringking lawan lampahe napa
dening Kapono kawan kali perkawis kaki Badranaya Sinawana mangun diwangsa ingkang kinarya pangiring dinangkung Sang Narendra konjotan lampahing turangga kelawan barisaning para wadya sampun manjing dhateng ing Wanawasa tepis wering kita Ngastina. Kadang-kadang Pandhawa ingkang nyatakaken dhateng ing negari Ngastina. Gentos ingkang cinarita kang kinarya gegedhongan kahanan. Para wadya saking Srawatipura Srawatipura menika kepetang ratu ingkang samya tunduk dhateng ing Prabu Duryudana. Tunduk dhateng para kadang-kadang Kurawa. Wadyabala balaning Prabu Santrukna. Prabu Santrukna ingkang sampun prapting lena kaprajaya kelawan para kadang Pandhawa dening para wadyabala para prajurit-prajurit ingkang kepetan madya rasaksa setengahing buta kanane. Wadyabala Santrukna saking Srawatipura ingin kowe yang tetep anjagi wonten ing mlebeting kita Ngastina menawi pranata inggih wonten para kadang Pandhawa ingkang badhe nyatakaken dhateng ing negari Ngastina niku kepala tangtu tadi den ampiak lan sagung Prawadya Yaksa saling midhanget pawarta saling midhanget swanten ing bendhe ingkang muna sasmitaning para prajurit negari Ngastina mrika wis manten sisa-sisaning ayuda ingkang ngempal dadi sawiji para wadya Kurawa lan para wadya Srawatipura dadi sawiji kempal wonten ing ngadang lampahing para kadang-kadang
Kakang Pandhawa ingkang sumedya terus sumedya baris tata nyatakaken kawontenaning para Pandhawa. Gumuruh swaraning wadya Balakuswa ingkang amber kanan sareng midhanget swantening bendhe ingkang munya makaping-kaping patak-pataki wadya mak Bala yaksa setengahing Danawa pranyata menika ingkang dipun ranti-ranti dipun rantos-rantos menawi wonten para Kadang Pandhawa ingkang manjing dhateng ing Wontonegari Ngastina sanalika siaga kanan padha manggul senjata mbak mas gendingan tanggono go payung aluna ban yen kang arep nulis sing mburi surak gemuruh kanane gleger kaya membato jagat kawero dasar ingkang dadi cucuke yuda kala pralembo pranyata niku dipun abul-abul ageng kang sagung Purwadya ora pacah bangsa ndek sing kekir saning Brindo minretados saged angrampungi para wadya Pandhawa kocap sareng sampun midhanget menawi para Pandhawa mandheng dhateng Wontonegari Ngastina mapakaken para wadya
saking Srawati Pura papakan kan para wadya saking para bala-bala Pandhawa. Kurang ajar. Hadi delengen kananing mlaku durung nganti sebeduk kanane mlaku iki. Selagi mung segendong anggoning padha lumaku. Busana wis kelebon kelawan telik Desti Mangindrajala saka para Pandhawa. Terang iki wadya Pandhawa wis karuan Kakang. Lah kok wani mlebu menyang kraton? Dikira nek pancene ratu Ngastina kene wis prapteng lena. Bener kaya mengkono tapi toh ejek prajurit ejek lengkap ana ing jeroning praja Ngastina kene. Lah kok wani mlebu? Prajurit Pandhawa sapa iki? Lamun ora terang iki Patih Ngamarta biyen. Patih Tambak Ganggeng. Tambake Ganggeng.
golongane wewean iki. Golongane gundo barang iku. Tambak ganggeng. Nyoto pancen bener kaya mengkono njaluk mati apa mlebu menyang ing kraton Ngastina. Ladyalah iki wis dadi haking Ratu Pandhawa. Ya ora ana maneh kang kewajiban ngasta klan Ngastina kene. Dudu wong Srawatipura sing wajib ngrenggoni ana ing kraton Ngastina kene. Mesti para Pandhawa sing wajib lumebu menyang ing jeroning kraton Ngastina. Wah, langsung no nek pancen nyata bener-bener kendel tenan patih tambak ganggeng. Langsung no mengkuyen ora ana kereta ketaning Pandhawa sito tak jungkir menawa kuyen pancen nyata bener kaya ngono. Legane ati wae terusno. Dasar yo tak terusno. Wah, wani terusno sida morat marit barisanamu.
paring taman sura rebut Krasna ngandhamaken Gajahira Tuwaramya mungkin natar Krasna rebut Adiseno kono baran kakakku iki delengen kananing madya pengiring Bala Pandhawa diadang karo madya saka ing Srawati pura ing nguni bala balaning Prabu Santrukna kang mlebu menyang ing kraton Ngastina negara Ngastina kene dijaga karo Wadyabala Srawati pura yen iki ora enggal dirampungi ya terus menerus tumrap kahanan ing kraton Ngastina kudu kanthi kaprayitnan apa ya banjur terus menerus kahanan ing wong Pandhawa iki banjur ngrumangsani yen kurang tentrem ana ing kraton Ngastina rampungono karya kakakku jroning kutha Ngastina wis ora ana sangkrah-sangkrah kang perlu ngadang laku ning Wadya Pandhawa terusno kang dadi laku
Sanalika Sang Sinuwun Kuntadewa mandhap saking titian dalem kereta Jaka Malaka ingkang kinarya gegendhenging kereta dening Sang Sinuwun Semiaji lan ingkang garwa Nini Ratu Durpati lumaksana lumampah dhateng ing regolan mboten pinanggih jamu sajuga-juga semanten ugi malih tumrap kananing ingkang sinuwun dupi anglirik dhateng ing Pandhapa kraton ketingal pranata pinapakaken lawan Sang Ratu inggih menika Prabu Drestawarasta lan ingkang garwa Ratu Ayu Gendari ingkang amapakaken wonten ing gadrining kraton. Lah Kresna ampun waspada piyambake wonten kedadosan ingkang semanten menika. Ketingal wonten kedadosan ingkang semanten Prabu Destarata sanalika piyambak sumyong penggali kawistara menawi ingkang putra Prabu Duryudana ingkang langkung den tresnani kaliyan Sang Drestawarasta sampun prapteng lena mangertos bilih ingkang mrajaya kelawan Sang Sudana menika boten sanes kejawi namung Arya Werkudara ingkang anyirnakaken kaliyan Sang Duryudana. Kulit tanpa wonten ingkang rempit ora ana kang babak kulit ayame. Nanging daging balung lebur mumur kumpur wonten ing jeroning wanda ana ing jeroning sarira dados gembur kawontenaning Prabu Duryudana menika jeroan sak daginge sareng wonten kedadosan katen kados-kados Prabu Destarata boten kiyat mekak dhateng aluamah kahanan nesu ingkang ageng dhateng Arya Werkudara piyambak.
Adisena kakakku ana pangandikan kakakku Yayi Semyaji menawi menika nerusaken ingkang dados lampah sumangga dipun lajengaken awit menika sampun pinapakaken kelawan panjenenganing Paman Prabu Drestarstra menapa dening wonten ing ingkang paman inggih menika Paman Yama Widura ugi wonten ngrantos wonten ing gadri kraton menika. Lah dening wonten ing kedadosan menika kemawon Adisena ingkang kula suwun supados ingkang tebih sampun ngantos nyelak dhateng inggih menika ingkang wa Prabu Paman Prabu Destarata. Apa adeng kok kaya ngono? Ya wis ngono ae. Adi Janaka, para ya uga sing ati-ati lho Adi, sing ati-ati temen. Oh iya. Katarita kananing Sang Ratu Ayu Drupadi sanalika gegandeng asta sumedya sowan dhateng ing ngarsa dalem ingkang Wa Prabu Drestarstra. Iya.